Wanji karo dangan kemarang suwan Ngabiyantara setunggal baka setunggal Widuwati satata jumeneng. Mbak Sulastri sesarengan Progas Campursari penyanyi ingkang nem piyambak. Nom dhewe. Engko saya nom. Yo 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 Wilujeng sonten Mbak Lastri. Sonten ugi Mas Parno. Menika matur sembah nuwun. Saged sowan Ngabiyantara wonten ing Padeguan Tretes. Wonten ngarsanipun keluarga ageng Bapak Wardi miwah Ibu Simuk. Mugi kasembadaning sedya anggenipun kagungan kersa mantu. Oh lah Mbak manten. Piye? Golek kentange adah-adah. Golek kentang piye to? Lah ngendi iki mau mantene? Nek masalah kentang ki wong kene iki wong do nandur kentang ki pirang-pirang kok. Golek kentang kuwi. Kuwi tegese memperbaiki keturunan ya ngono kuwi. Jodoh kuwi tanpa kinira. Ning Rembug Kentang Mas. Aku wingi ya diparingi kentang. Saka sapa? Karo Pak Bagong Wicara. Oh, loretan kono to? Sembah nuwun nggih Pak nggih. Dikeki kentang karo tomat. Aku ya gur kentang iki rada burik-burik kae Mas. Kentange Pak Bagong. Lah. Ajake wis. Piye? Kentange Pak Bagong. Kurang rabuk gitu Heeh, ketok ya ngono. Tur kentange Pak Bagong ki ketoke wis ketoke empuk ae pisan. Ora ki? Ora. Matos. Gembos. Sajake. Kok banjir. Nggih, wilujeng lenggah Pak Sri. Nah, iki Dewan Penasehat. Penasehat apa? Paguyuban MC. Oh, ngoten. Paguyuban MC Jogja, Solo, Klaten, Boyolali, Solo 3 Semarang Komboe. Niku Dewan Penasehate beliau. Oh, nggih. Aku tukang entekke dhuwit. Sapa jenengan kuwi? Lah bendahara anggere dososokan ngene. Antek termasuk di tekono bareng ya sosok antek. Apa? Nggih. Niki sakderepun ngaturaken ujung sonten dhateng para tamu lenggah sedaya. Nggih. Wilujeng lelenggan ingkang eca lan sekeca. Sinambi mirsani Campursari Progas. Progas. Lumantar kula ledek sing tesih nem piyambak. Nom de Pak Sri. Lah nek kok ngeten nom ku piye modele itu? Lah iya. Lah ngendikane jenengan jare aku nom dhewe. Tegese iki nom kok saya nom ngono lho. Ora usah ngono. Tuwa ki ra apa-apa, malah gempi. Aku wingi kan karapane jaman dhisik gek rada nom lak STNK. Setengah tuwa ning kenceng. Saiki wis ganti lho. Ganti apa? SDSB. SDSB ki apa? Semok depan, semok belakang. Lah iki. Wes. Kira-kira piye? Ya nek kuwi sing wenang nyondro Pak Bagong. Wah, ya ora mungkin Pak Bagong. Pak Bagong wis duwe sing nyus kok. Nyusoke ning omah. Paribasan wong mangan ki ning omah sego beras ning njaba go jagung ya doyan. Oh ngono. Paribasane ning omah karo iwak ning njaba sambel tok ya gelem. Andani kok. Lelipur parisuka. Nggih. Nderekaken para kadang kinasih. Bawa sik, Mas. Progas. Iki bawa kula sedina kok awur Mbak Lastri terus sujune wis ra iso meteng umpama. Alah rasa ngono. Jenengan ki asline nek ra weruh aku suwe-suwe lak ya kangen to. Ya jenenge wong kanca seniman nek suwe-suwe ra weruh kok ijeh apa ora lak dadi pas iki ijeh nyanyi. Ijeh nyanyi ora. Masalah arep matekke. Monggo tiningane. Mau wis pemanasan lumantar Pak Cilik. Siapa? Nek Miharjo. Pidhatone kok presiden. Sing nampa mau? Aku Pak Cilik dhewe kok. Oh. Iya. Ada latihan ya seminggu kok Mas. Entekke buku iki sajake latihan yang loretan kono. Iya. Suaramu kok apik men. Burung. Iki larase Slendro Gusti. Slendro terus ke. Dina Setu
Ben iki tak kene urung ngerti. Bawa iki nek sing wis biasane terserat kae iku wis kulino kabeh. Lah iki ya kulehku sak seneng-senengku dhewe ben beda karo liyane. Iya. Yen wis setu banjur minggu. Oh, yen wis setu banjur minggu. Nah, kuwi urut-urutane dina. Lah kok Senin. Ya urung kowe engko ngliwati. Senin, Selasa, Rebo. Iya, iya. Bubar Rebo terus Kemis. Kok pinter men lho, Mas? Sukan wulane lak padha to kuwi. Lho mau sekolah ning endi kuwi? Aku, wah, kene iki cah lantip kok kandhane. Nek gur masalah ngono kuwi. Yen jemuah wancine padha Jumatan. Iki Pak Bagong rung mudeng ya, Mas. Rung mudeng bawa iki. Engko anu kirimono sik di. Oke, 30. Kandhane ya. Niki dawaken sesi deman nggih, Mas. Monggo, langgamipun sesi demenan. Saking ngajeng napa wingking masakin? Kowe nyanyi lagu sesi deman. Heeh. Nek ning tersinggung lho. Lah sapa? Pak Bagong iki curug. Iki gur lagu ya, Mas. Oh, biasane kono sok sesi deman. Oh, jeneng iki malah Alah, lak ora. dibalik to. Alah ora. Tekan kali wuwu barang golek apa lho jajan. Job-joban ngono kok. Ngerti menek kono ana prias rondo to. Luwe becik paten sabibaripun menika Pak Bagong lakon bawa. Iya ta, kudu no. Nggih kudu. Wong ngono ki jare dewan penasihate para MC. Wah, engko tetep tak kon bawa suni berkahe. Iya. Ning aja njaluk saweran lho ya. Mboten aku ora wani. Jenengan senengane ngono kuwi aku mbang lho, Mas. Ora wani aku. Lah iya. Masalah saweran kuwi ngono. Pripun, Pak? Kuwi lho Mas Paron mengke nak njaluk saweran apa dikeki? Ora. Aku ora tahu. Ora tau napa? Ora tau saweran. Pak Bagong kan ngrentuk job liyane sambatan wis ora. Walah. Urip ana Soso.
ketoke wingi iki kentange Pak Bagong iki kesuwen le meme. Sajake ya. Rada kendo-kendo kulite kae lho, Mas. Ning rasane piye kentange Pak Bagong? Urung tak godhog. Oh, tak kira. Kok mulih kok tak olahe. Heeh. Terus mesti leh nyekeli mesti leh ngemek-ngemeke ora rampung-rampung. Yo. Mesti go dolanan sik. Ora. Kok tak iling-ilingi. Kudunge beda ya. Urip ana Sok-sok. kecil